Wih, ngelor. Telur, bolongan lor kok. Wih. Yo, mie kecewak nang kono ku. Buset, ser. Wih, cair. Eh, Jon. Kutuk, Jon. Cana, bro, ge. Delem, bro, ngene, bro. Video, bro. Kayak di jemani, Kang. Kue rombongin. Cana, lur. Ngono cair, wingin, ngono, lele. Dawa temen, we, mas. Dawa temen. Sis. Kue ada nyemprot nasi paling gede, we. Entah tahun, ku. Ndi kono ora lho. Nak. Sempus kok. Mbus apaan? Ae liyo ge. Sempus ge. Iya. Ndut. Nyeruk-nyeruk ae. Kan dedangi. Ora ana. Anjaire pada ngumpet to, Ndi.